Bismillahirrahmanirrahim. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryah idz ja'ahal mursalun idz arsalna ilaihim itsnaini fakadzabuhuma fa'azzazna bisalisin faqalu inna ilaikum mursalun. Wadrib lan gawe contoh sira atau gawe iktibar sira, gawe apa pelajaran sira lagu maring ahli Makkah atau lagu maring kaum sira. Masalan ing siji perbandingan, siji percontohan. Wadrib lan gawe sira lagu maring kaumika ya Muhammad ning kaum masalan ing siji nasihat atau siji napa siji contoh. Ai ij'al tegese gawe sira Muhammad lagu maring penduduk Mekah masalan ing siji contoh. Utai dawa masalan maf'ulun awalun dadi maf'ul sing pertama. Ashabal qaryati kowe gawe contoh ing penduduk desa maf'ulun sanin lafat ashab iku dadi maf'ul sing kedua. Ai Antokia tegese kampung Antokia. Ifja'a ing dalem nalikane teko ha ing qaryah. Uti dawuh ifja'a ila akhirih maring akhire dawuh iku badal istimal, ini badal istimal. Badal sing mengku sangka kata kulli min ashabil qaryati saking isin ashabil qaryah. Ashabul qaryah ceritane piye dibadali ifja'a al mursalun. Nalikane teko ha ing ashabul qaryah sapa al mursalun pira-pira wong kang den tugasi. Ai rusulu Isa tegese utusan-utusane Nabi Isa. Id arsalna nalikane nakbir ngutus ingsun ilaihim maring qaryah atau ashabil qaryah isnaini ing wong loro. Fakadzabu mongko mendustakan sapa para ashabul qaryah huma ing isnaini. Jadi aku kirim utusan wong loro kemudian mereka dustakan ila akhirih tumeka maring akhire dawuh iku badalu id dadi badal id alula sing pertama. Ketika dua delegasi gak cukup dan didustakan, dibohongno fa'azzazna. Mongko ngukuhno ingsun, memperkuat ingsun bitakhfifi lan takhfif fa'azzazna wa tasdidi lan tasdid fa'azzazna. Ai qawaina tegese nguwatno kita al isnaini ing loro. Tak kuatno bisa lisen kelawan utusan sing ketiga. Faqalu mongko padha ngucap sapa rusul ngucape inna ilaikum mursalun. Inna sak temene kita ilaikum maring sira kabeh mursaluna den tugasno kabeh. Diutus maknane ditugasno. Qalu padha ngucap sapa ashabul qaryah. Oh ini ngajine santai-santai mawon. Mergo surat paling populer. No? Salam meyakini Yasin sunat atau meyakini bid'ah nak rapal dadi enak. Kan bid'ah gak perlu dihafal loh. Jadi nak kowe kan meyakini napa? Sunat. Nah, meyakini sunat kudu paham. Lah nak ora paham aduk meyakini napa? Bid'ah. Dadi nak ora hafal di alasan kan bid'ah. Ya paling padha ora bener e. Sing seneng ora paham, sing bid'ahno gak hafal. Ya padha ora bener e. Qalu padha ngucap sapa ashabul qaryah. Ngucape ma antum ora ana te sira kabeh wila basyarun kecuali ya muk manusa misluna sepadane kita. Wa ma anzalar rahman. Lan ora nurono sapa Allah sing Rahman min syai'in saking wahyu apa wae utawa kebenaran apa wae. In antum ora ana te sira kabeh ma antum ila takdzibuna kecuali goroh kabeh. Kalu padha ngucap sapa rusul. Aja salah rujuk. Rabbuna te pangeran kita ya alamu pirsa sapa Rabbuna. Utahe dawuh Rabbuna iku jare lumaku majral qasami kaya mlakune qasam. Mane fungsine padha mek qasam. Wa zida lan den tambahno patakiduna kitibi iklan dawuh Rabbuna ya alam. Wa bilami lan klan lam. Lam teng lamur salun niku. Nggih, sak yektine kados innal insana lafi khusrin la sing mboten la nafi mboten apa la pendek lafi khusrin sing lane niku. Lamur salun niku jenenge napa? La takkid napa? La takkid. Wa zida lan den tambahno takidu takkid bi iklan dawuh Rabbuna ya alam. Wa bilami lan kelawan lam, lam tengene lamur salun niku. Kados lafi khusrin. Alama ing atase perkara qabla kang sedurunge iki dawuh mergo li ziyadatil ingkari krana tambahe oleh ora percaya. Ora percayane wong kafir ditambahi utusan ngendikan inna ilaikum lamursalun. Inna yus taukid saat temene kita ilaikum maring sira kabeh lamursalun nek dene den tugasi kabeh. Wa ma alaina lan ora ana iku dhewe kita ilal balahu kecuali penyampai al-mubinu kang jelas. At-tablighu tegese nyampekno al-bayinu kang jelas az-zahiru kang zahir bil adillati iklan perkara dalil al-wadihati kang jelas. Wa ya ta'ala dilatul wadihai ibraul akmahi marekno wong picek wal abrosi lan wong penyakit baros juzam ya, penyakit sing wong terus merotoli warnanya rubah kemudian dadi merotoli wal maridi lan marekno wong lara wa ihya'il mayyiti lan kaya dene nguripno mayit. Kalu padha ngucap sapa ahlul qaryah atau ashabul qaryah. Inna sak temene kita tatoyarna iku nampa elek kita. Soale tatoyarna nampa elek kita, tasya'amna tegese dadi elek kita. Mana nasib kita ora apik bikum sebab sira kabeh. Gara-gara ana kowe dadi nasib kita ndak lebih baik. Ling kita ilmatori misale krana putus udan anasa ing kita bisa bikum kan sebab sira kabeh. La illam tantahu. Lamun ora mendo sira kabeh utawi la lam kosamin lam kosam. Lam sing nganggo tauti ahlil kosam dari kata wawahi la illam tantahu. Kowe nek ora leren sangka dakwah lanar jumanna yektine bakal ngrajam ingsun kum ing sira kabeh bil hijarati lan watu. Terus riyen para dai iku diancam watu. Saiki paling sangune kurang dadi enteng lah. Dadi kena kecaman niku bangkune no. Riyen niku nak dakwah niku diancam watu. Saiki paling kurang sangu. No cek ngeluh kuwi innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wala yamassanna lan bakal nyentuh utawa cara kiye kuno gepok kum ing sira kabeh minasa ing kita apa azabun siksa alimun kang larakno. Dan kamu kalau terus-terusan dakwah pasti mendapatkan siksa dari kita. Ancamane kaum ngoten muklimun tegese ingkang larakno. Kalu padha jawab sapa al mursalun. Ya pokoke kan sampeyan sapal kabeh, tak anggap apal Yasin. Niki pokoke karek ngapal maknane. Engko bar apal maknane lagi nampa keramate. Kudu iso, awas senar iso. Kalu padha ngucap sapa al mursalun, dawuh sapa al mursalun, ta irukum. Utawi ngrasa elek sira kabeh, utawa nasib elek sira kabeh, utawi sukmukum, tegese nasib elek sira kabeh. Iku ma'akum ya mergo mbok gawa kowe kabeh. Kamu bernasib buruk itu karena ada penyakit yang ada pada diri kalian. Ora salahku dari rusul-rusul itu. Kowe de keburukan itu ya karena diri kalian, bukan karena saya. Sebabe bikufrikum lan kekafiran sira kabeh. Aing dzukirtum. Utai dau ainu hamzatu istifham min hamzah istifham takholatkan manjing apa hamzah istifham ala ini ngatasé in asartiati kang basa syarak. Fi hamzatiha kang ikut wa fi hamzatiha lan iku tetep ing dalam hamzah ain at-tahqiq wa tahqiq kados kare kita ain wa tasil lan tasil wa idkhalu alifan lan ngebono alif bainaha ing dalam antarane hamzah bi wajhi lan wajah lorone idkhal antarane tahqiq lan tasil wa bainal ukhra antarane hamzah sing liya. Aing zukirtum umpama gelem den elingno sira kabeh iku tambah apik sajane kowe iku waras nak gelem dielingno wa itum tegese den nasihati sira kabeh wa khuwiftum lan den wedekno sira kabeh. Wa jawabu syarti utawi jawab syarat iku mahdhufun den buang tatoyartum kena dielingno malah berkhayal sing macem-macem wa kafartum lan dadi kufur sira kabeh. Wa ta iki ku mahalul istifhami panggonane istifham wal murad utawi kang den kersakno biklan iki iku atau bihu melehno. Melehno cara bahasa Indonesia niku menegur secara keras utawa beh. Bal antum balik te sira kabeh kaumun kaum musrifuna kang berlebihan sira kabeh mutajawizuna tegese ngliwati kabeh al hadda ing had ing batas. Wong kabeh dianggap ngliwati batas bisirkikum sebab syirik sira kabeh. Nglakoni syirik ku menyekutukan Tuhan, menganggap yang lain ku setingkat Tuhan itu jenis syirik. Wajah alan teko min aqsal madinati sanging ujung kota. Sapa rajulun wong lanang. Wa te rajul Habib An-Najjar iku jenenge Habib An-Najjar. Kana ana sapa Al-Habib iku kat amanah teman-teman iman sapa Habib birusul iklan rusul. Wa manziluhu te panggonane Habib ku bi aqsal baladi ana ujung daerah, ujung kota. Oleh tumeka yas'a hale mlayu sapa rajul. Yastaddu tegese banget sapa rajul apane aduan mlayune. Macane ampun aduan, aduan banget. Dadi nek aduan musuh, nek aduan mlayu napa banter. Lama sami asmangsane krungu sapa Habib An-Najjar bitakdzibil qaumi lan oleh gorono kaum ar-rusula ing pro-pro utusan. Ketika umatnya itu mendustakan para rusul, si Habib An-Najjar tadi lari ngandani para kaume, ya qaumi, he kaum ingsun. Ittabi'u anuta sira kabeh al-mursalina ing pira-pira wong sing ditugasno. Ittabi'u anuta sira kabeh takkidun lil awal, tidak ittabi'u iku anut naukiti sewu sing awal. Ya, ukuran rusul, orang yang layak mengatasnamakan utusan Allah, saya ulang lagi, orang yang layak merasa utusannya Allah. Iku ukurane ittabi'u man la yasalukum ajrun. Anuta sira kabeh man ing wong la yasalu kang ora njaluk sapa man kum ing sira kabeh, ora njaluk ajrun ing imbalan. Ala risalati ing atase katugasnane man. Jadi al-mursalin ukurannya gampang, orang yang ketika dakwah tidak minta nopo imbalan. Terus kedua, wahum halete wong akeh muhtaduna ya untuk petunjuk. Kula ikhlas tapi goblok ya padha wae. Dadi ya ikhlas ya tidak goblok. Artinya muhtadun, orang yang apa? Tercerahkan atau mendapat apa? Petunjuk. Memang ngendikan halal haram untuk panduane pangeran. Fakila moko didawono lagu maring Habib An-Najjar, anta ala dinihim uta ana ta sira wa ala dinihim ing atase agama para rusul. Faqala moko dawuh sapa Habib An-Najjar, wa mal yala a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Wa ma ta apa iku kedue ingsun la a'budu ora nyembah ingsun alladzi ing zat fatara ingkang ngatur sapa ladine ingsun, khalaqat sing gawe sapa ladine ingsun. Elamane ategese ora ana penghalang mujud kedue ingsun min ibadati sange nyembah zat sing gawe ingsun. Al mawjudi kang wujud apa muktadiha apa barang sing ndorong ning gone ibadah. Lah wa antum te sira kabeh kadzalika iku normale kaya mengkono-mengkono kabeh. Wa ilaihi lan maring Allah sarasan turjauna den balekna sira kabeh badal mauti sawise mati. Fa yujazikum mongko males sapa Allah kum sira kabeh bi kufrikum kelawan kekafiran sira kabeh. Nah, inti dari cerita Yasin itu begini, Allah menceritakan pada kekasihnya yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa di antara metode dakwah itu kirim utusan. Ya, saya ulang lagi. Dulu Rasul itu di ibu kota kan ya. Rasul semua itu yang Rasul betul. Rasul itu ada dua, ada Rasul yang diutus Allah langsung yang jenenge Rasulullah, napa? Ada Rasul delegasi, kayak sini Mursalun yang di surat Yasin itu Rusulu Isa. Jadi tidak langsung dapat mandat dari Allah tapi dari Nabi Isa. Yang Isa ini namanya Rasulullah, siapa? Lah yang utusannya Isa jenenge Al-Mursalun, tapi Rusulu Isa. Jadi utusannya Nabi itu menunjukkan ini, makanya kita sering kecolongan gara-gara itu. Sekarang tuh banyak kiai sentral yang nggak punya apa ustadz ya atau kiai binaan di kampung-kampung. Makanya sekarang banyak kecolongan, banyak orang alim di daerahnya tapi dia istilahnya sekarang di Menara Gading. Tahu-tahu di kampung-kampung pedalamannya diserang aliran sing aneh-aneh. Karena ini tidak punya utusan untuk meluruskan ahli sunnah apa? Harusnya enggak seperti itu. Jadi ada rasul sentral, ada yang didelegasikan ke kampung-kampung tertinggal. Anggap aja niru Nabi sinten Isa. Kayak Rasulullah juga gitu, beliau di Madinah, tapi Sayyidina Ali, Mu'ad disuruh ke Yaman. Kita tahu kan, Mu'ad, Abu Musa al-Asy'ari, Sayyidina Ali disuruh kemana? Yaman. Dan semuanya dapat tugas apa? Basyiru wala tunaffiru. Napa? Basyir apa? Yassiru wala tu'assiru, basyiru wala tunaffiru. Cung nak dakwah gawe gampang, aja gawe angel. Saiki dakwah kan digawe angel. Apa nerangno ilmu kok ana podium regane 3 juta. Son sistem entek 3 juta. Lha nerangno ilmu ora jelas manfaate kok cek akeh biayane. Aku mulang jalalane 200.000 mbok entek ora acara bengi iki. Pokok ilmu digawe gampang, apa nerangno ilmu cek repote. Tapi ra nyindir lho, biasa wae ora usah tersinggung. Apa nerangno wae. Lho tapi nak niati siar ki monggo, tapi aja niati ngaji ora kasil. Niati ngaji wis ngene iki, butuh ngaji wis. Saya berkali-kali ngaji ya seperti ini. Karena ajarannya apa? Yasiru wala tu'asiru. Gawe gampang. Gawe gampang nerangnone ya gampang, khitobe ya gampang, masyarakate ya digawe gampang. Sing penting ora dosa. Sing penting mboten apa? Riyen Kanjeng Nabi pengen ngaji kadang sahabat ya jek do turu nang masjid. Kadang Nabi nak kesuwen mbek ngenteni ya turu. Aku pengen nyontoh mbek selawatan kok dienyek kubu sebelah. Mana ada dalilnya kalau sebelum sholat pujian. Kok ditakoki hadisnya malah repot kabeh. Tapi nak ana wong muni Nabi kok ora dinteni sahabat ning masjid ku keliru. Dhisik sahabat do ngenteni Nabi. Tapi aku ora roh, iku pujian ta ora ya ora roh. Aku ora direkamane. Lah iki senane takok, ada hadisnya enggak? Padahal nek ana hadise ya ora iso maca. Iku tenang pede ta kok ngono subhanallah, subhanallah zaman akhir ta apa. Yang jelas sahabat itu ngenteni. Nah gara-gara ngenteni iku keturun. Ya rai-rai ngene iki nak ngenteni kan keturun. Mulane nak ditakok, dongane iku ngaji apa? Dongane ngaji bismika Allahumma ahya bismika wa amut. Iku dongane ngaji. Ana sing protes, "Wak dongane tiyang turu, Pak." Ya lah ya nak ngaji iku turu. Mulane takoki dongane ngaji apa? Bismika Allahumma ahya wa bismika wa amut. Mergo agar ngaji turu. Tapi ini kisah nyata. Ana wong alim mubalig ngomong ngono protes. Pak Yai, saya ini orang alim, banyak apal hadis. Gimana? Tidur pengajian itu sunat. Wah, kaget gini, wah, kok wong alim tenan. Wong alim tenan, wong kanca kula kok sing protes iki kanca kula alim. Ya tak warai dhisik, saiki pinter wis. Protes. Kenapa kok sunat? Kata Pak Kiai, pengajian itu pertamanan surga. Di mana-mana pertamanan bikin orang ngantuk. Wah, Kiai nak merasa pengajian, datanglah ke pertamanan surga. Di mana-mana orang di pertamanan itu ngantuk, ngantuk. Makanya anggap saja yang tidur itu ya di pertamanan surga. Tapi ya ora entuk ilmu jenenge turu. Jadi mulane kula nu dadi kiai wis lega atine. Sing ngrungokno ya monggo, sing turu ya monggo, santai mawon. Ilmuku cukup untuk nganalisis itu. Jadi ilmu saya cukup untuk nganalisis itu. Kalau terangno malih ya. Jadi Rasul itu semuanya di pusat kota. Makanya ada litundhira ummal qura. Ya, semua Rasul itu di pusat kota. Ora oleh Nabi kok wong desa. Tapi desa-desa ini dikirimkan santri-santrinya. Sehingga kita kenal misalnya Sunan Bonang punya utusan Sunan Wijogo. Kalijogo dakwah daerah Sragen, Boyolali sampai Jogja menowo, tapi aku ora roh Jogja tenan ora, tapi ndek arwan tok Solo 3, Boyolali, Sragen, tapi menowo ya tok Jogja barang. Terus Mbah Sunan Bonang punya murid Mbah Soleh yang sampai Sarang misalnya. Itu mulai dulu gitu. Sehingga saya termasuk orang yang bapak saya kandung itu hidupnya itu paling 2 kilo dari makomnya banyak Sunan Ampel, Mbah Ibrahim napa? Asmoro Konti. Ya Sunan Ampel itu ketua Wali Songo, itu punya bapak itu di daerahnya bapak saya. Namanya Ibrahim napa? Asmoro Konti. Nah, bahasa Arabnya As-Samar Konti. Terus ini punya bapak namanya Jumadil Kubro, itu di Mojokerto. Karena logikanya tadi, ketika dari mana itu, Thailand atau Cempo. Cempo itu ke Thailand apa Myanmar ya? Apa Kamboja? Kamboja ya. Tapi sakjane rapati Kamboja, kowe kok roh nek iku Kamboja, ya ora roh. Pokoke Cempo lah. Ya kalau enggak Kamboja ya Thailand. Atau kubu sebelah, wah angel temen redaksi ini. Daerah sebelah maksudnya, daerah sebelah. Wah angel nerangno wong sufi angel. Mergo kowe wis terjustifikasi penting ku nek ora paham muni wallahu a'lam. Kacau. Gayane sopan tapi itu pelemparan tanggung jawab. Nah, dugaannya para sejarawan, saya termasuk yakin yang versi ini kan. Beberapa sejarawan itu kan macam-macam. Ono sing nulis buku profesi, biasanya rapati paham. Wong pancen nulis iku profesi bentuk royalti. Ono sing kiai alim paham sejarah tapi mau nulis wedi ra ikhlas. Mergo biasane nulis iku rada golek dhuwit. Ono sing ora nulis ya ora paham koyo kowe, penting seneng kiai. Iku makome ya dhuwur. Sing penting seneng kiai. Nah, keyakinannya banyak kiai itu Sunan Ampel itu lahirnya di Cempa. Jadi dibawa ke Tuban itu sudah ada sama beberapa ibu putri Cempa. Karena Tuban itu pelabuhan, kan dulu kan nggak ada akses kecuali apa? Pelabuhan. Maka turun di Tuban, ya di desanya bapak saya. Makanya keluarga besar saya itu dulu ya masih keren lah secara silsilah. Nah, maksudnya intisab ya, entah intisab gen maupun intisab nopo belajar. Ya. Intisab kan ada dua, ada gen, ada apa? Belajar. Nah, sama intisab nasab maupun intisab sabab. Ini penting saya utarakan. Sehingga orang yang tidak nasab pun untuk barokah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu tadi karena kullu nasabin wa sababin munqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wa sababi. Jadi wong sing wis gagal nasab ngene iki iku iso intisab Nabi lewat nasab sebab, yaiku napa warasatul ilm apa? Warasatul ilm. Jadi kowe sekali ra alim wis taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya karim. Habib ora, ye ora, Gus ora, alim ora, sapa? Muhibbin, pecinta, penggemar. Kayak slang gitu, kayak ana penggemar itu. Nah, karena bapaknya Ibrahim Asmoro Kondi itu wali, wali itu kan ya orang alim. Makanya dia ke Mojokerto. Karena tradisinya wali itu ngikuti nabi, syaratnya nabi dakwah itu di pusat kota. Zaman itu pusat kota Nusantara kan Mojokerto, karena di situ ada apa? Majapahit. Jadi secara logika masuk akal kalau Mbah Jumadil Kubro itu makomnya di Mojokerto karena untuk mencari pusat kota. Paham ya? Jadi ini saya setuju dengan versi itu karena coro hitungan-hitungan alim itu masuk akal. Paham kenapa? Singgah di Tuban karena pelabuhan, milih Mojokerto karena pusat kota. Karena semua nabi itu litundzira ummal qura wa man haulaha. Nah, kemudian para nabi ini karena sentral di daerahnya, beliau untuk ke pelosok-pelosok kirim utusan. Nah, itu disebut id arsalna ilaihimus. Nah, utusan minimal dua karena biar ada temannya. Ono konco ngrumpi, konco rembukan. Nah, dewean kan repot. Nah, dua ini kemudian ditambahkan satu. Fa'azzazna bisalis. Terus sunnah keempat, biasanya dalam proses dakwah itu dibenci banyak masyarakat. Kemudian Allah selalu bikin satu dua orang yang mau iman dari kampung situ. Ya, dalam konteks ini Habib An-Najjar disebut waja'a min aqsal madinati rajulu yas'a. Jadi polanya Allah ini akan terulang terus. Kalau kamu di dakwah di desa binaan maka yang nolak banyak, tapi selalu ada satu dua yang menerima kamu. Nah, ini yang awal satu dua menerima kamu, insya Allah awal dari kebaikan segalanya. Asal kamu sabar. Dan itu harus dilatih. Dimulainya dari mana? Ya dakwah ilallah walillah. Tapi kalau motifnya sudah uang, akhirnya kita repot. Daerah ini prospek karena ngerti HE kiai. Daerah iki ora prospek, ora roh HE. Akhirnya sing ora prospek udah mek sugihan di ritual sing kejawen, sing cara zahir sirik dijauhi para kiai. Bareng diserang kubu sebelah kene bengok-bengok. Nah, kelakuan kok ngono iku apa-apaan, paham ya? Jadi kita ini sudah salah kaprah. Jadi dakwah itu ning daerah prospek, prospek ekonomi maksudnya. Tapi ora gelem dakwah ning daerah bina. Lho, kula gadah cerita niki demi napa? Demi kebenaran kula ungkapno. Di Pasuruan itu ada desa namanya Cowek. Itu dulu bapak ke sana itu pakai truk power. Truk power. Itu kampung situ riyen abangan. Saat ini termasuk menjadi kampung terbanyak hafidnya. Terbanyak hafidnya. Itu sekarang saya teruskan sudah jadi kampung yang maju, itu hafid terbanyak, termasuk terbanyak itu di situ. Itu dulu bapak ke situ numpak truknya power. Nah, truk power iso munggah. Sama masih ingat kecilnya dijak ke sana. Terus sekarang yang dulu dibina bapak saya sudah diputu. Sekarang saya teruskan. Saya masih dakwah di sana. Kadang ya sowan ke saya. Us keren. Mulane kula nganti saiki ya ora perlu tak ceritakan, saya masih punya desa binaan di Kalimantan, di beberapa daerah itu santrinya ngaji di saya tak bina, karena tadi ada yang di sentral, misalnya saya di Jogja gini namanya sentral. Kemudian ada yang dikirimkan ke desa-desa apa? Bina. Dan itu cukup delegasi, karena kalau kiainya induk ikut nguyur ning kono, engko terus kene kosong. Kadang entuke wayoan tok ora binaan. Ya ora apa-apa halal, tapi kadang iku binane ra kasil tapi wayohe kasil. Ya wong akeh ya sing macem-macem. Kowe ora usah protes. Engko nang protes ustaz juga manusia, jawabe ya ngono, ustaz juga manusia. Intinya itu menjadi inspirasi Rasulullah kemudian bikin dakwah tadi. Makanya Rasulullah ketika sugeng, rungokno. Nabi jelaskan pada akhirnya di mana? Medina kan. Anggap saja Medina itu ya Ummul Qura. Tentu Ummul Qura pertama itu Mekah. Terus kampung kedua Nabi budi Medina. Saya beri contoh ya. Attab bin Usaid diutus di, ada yang baca Asid, diutus di Mekah. Ali, Abu Musa al-Asy'ari, kemudian siapa tadi? Mu'ad, itu diutus kemana? Yaman. Terus beberapa sahabat diutus ke Ethiopia, ke Habasyah. Itu malah banyak sekali, termasuk Sayyidina Utsman. Banyak, paling banyak itu yang delegasi kemana? Habasyah. Tapi ada yang cerita itu pasnya agak Ethiopia. Sekarang sudah jadi negara sendiri, Eritrea atau apa namanya. Tapi ya masih wilayah apa? Ethiopia. Sekarang ada kampung yang jan dulu sahabat di situ, namanya, nah kalau nggak salah Eritrea apa? Ria. Tapi ya daerahnya mana? Ethiopia. Terus ada beberapa sahabat yang zaman itu sudah ke Syam, Syria, ke pokoknya Syam, bisa Syria, Lebanon, Jordan, Palestina. Jadi dulu Nabi itu enggak berhenti ngirimkan delegasi. Dan rungokno tenan iki. Dan delegasi ini Nabi kalau ditanya, lalu bimadza naqdi ya Rasulullah? Lalu ketika saya ada dekat jenengan, kalau ada orang tanya hukum itu saya pakai apa? Kata Nabi ya bi kitabillah, kamu panduannya ya kitabullah. Kalau ndak fa bi sunnati Rasulillah. Kalau ndak alhiqil asybah bil asybah wan nadhir bin nadhir. Ya mirip-miripkan lah, yang mirip ya mirip, yang mirip ya mirip. Sehingga Imam Suyuti itu punya kitab namanya Al-Asybah wan Nadhir. Jadi cari kemiripannya. Apa? Misalnya begini, rungokno tenan. Hukum itu kan mesti ada master. Ya, kalau kamu menjadi pakar fikih itu hukum itu mesti ada master. Master ini kemudian menelurkan furu. Nah, furu ini kalau dalam fikih disebut hadal hukmu mufarra'un ala kadza. Hukum ini dicabangkan ngikuti indukan ini. Misalnya begini, rungokno awas ya. Tak latih ahli fikih. Ini kan sawal-sawal, kan sudah mangan toh. Nah, wingi Ramadan goblok kan alasannya ra mangan. Senajan toh ya alasan aslinya ya asli, cuma kan dia alasan apa? Sawal kan semangat. Rungokno ya. Misalnya hukum begini. Tak warai. Engkok ketara kowe pinter ta ora? Mergo aku jek berharap kowe pinter. Ana wong iku njimak bojone ning wulan Ramadan, rino. Napa? Rino. Hukume piye? Jimak bojo ning Ramadan hukume batal ora? Batal wis. Pinter wis rada pinter-pinter separo lah. Kemudian jimak bojo ning wulan Ramadan itu hukumannya berat. Yaitu kafaronya selain qadha harus merdekakan budak atau puasa 2 bulan berturut-turut. Kalau ndak memberi makan orang 60 orang miskin, satu miskin untuk orang satu mud. Pokoknya berat hukumannya. Disebut tidak kubro. Rungokno ya. Lalu menurut Imam Syafi'i, pelanggaran dengan sanksi seberat itu adalah hanya untuk jima. Sehingga kalau kamu batal lewat makan, ya tidak kena hukuman seberat itu karena makan tidak jima, jima ya tidak makan. Cara cangkem elek wis suwe bah, nah jima ra makan, makan ra jima. Cara cangkem elek ya. Mergo jima dianggap terlalu seru, meskipun halal dianggap seru. Cek kurang ajar ya poso-poso batal demi jima bojone. Ya tentu iki contoh bojo ayu, bojo elek wis ora kepikiran. Ya coba bayangno mosok lho Gus, ngempet sedina ra kowe bojomu elek dadi ra bayangno. Kowe iku aja bayangno ambek awakmu to. Iki bayangno iku wong Arab mangane daging, ke mangane mendoan. Mendoan tempe apa neh? Apa sing tahu apa bacem iku? Tahu susur terus apa? Jadah terong yo mesti subhanallah. Ora iso dikiasno. Wis mangane mendoan bojone elek ya ora ngarah kecelakaan ngono. Iku bayangno wong Arab mangane daging bojone ayu. Wis sak Mustofa khusuk lah cara wong Arab sing ayu bangir ngono. Wis ora ngarah iso ngempet tak jamin. Posisi gelem halal. Jadi kok coba bayangno awakmu dhewe sing mangane napa? Mendoan tahu susur kan. Jadah. Iku ora sereten nek sak apik. Wong kula pertama mangan jadah iku kaget. Kula niku kan rodok kiai lah. Rodok kiai iku nak mangan niku golek sing gampang. Bar jadah tak pangan kelet kabeh bingung. Suwe-suwe ning Jogja kulino. Kenapa dhisik ora kulino mangan yang seperti itu. Suwe-suwe saiki kulino. Alhamdulillah ora tau keleleden. Pertama keleleden. Aneh cara daerah kula kan napa? Aneh. Pomene jenenge jadah kok elek. Ya ora maknane jadah. Jenenge tok sing elek, rasane enak. Maksudnya jadah ketan sing enak ora mbok terusno. Oh, musa zaman hoax ini bahaya nek gak diterangno detail. Rungokno tenan, iki tak latih alim ya, mergo ilmu barokah. Kula nu untuk barokah ulama-ulama sing mun kapundhut maupun sing ijek sugeng. Kemana? Sehingga dari Imam Syafi'i ya jima itu tidak makan, makan itu tidak jima. Oke, kita setuju. Karena jima itu dianggap terlalu serem. Napa? Ya serem tuh misalnya begini, kowe mertamu gone rugen, terus mangan segone kan normal, terus pamit kan nyeleh kamar aku jima bojoku. Kurang ajar to, tamu ngene iku kurang ajar to. Ya kurang ajar. Tapi cara pikiran Imam Malik, ini mazhab Maliki. Kenapa hukumannya seberat itu? Rungokno. Kenapa hukumannya seberat itu? Karena هتك حرمة رمضان من غير عذر شرعي. Melecehkan Ramadan, tidak menghormati harkat Ramadan dengan tanpa uzur yang syar'i. Sehingga kalau kamu makan mie atau makan sate atau makan jadah tanpa uzur syar'i, tanpa sakit, maka hukumannya sama. Karena dianggap melecehkan Ramadan tanpa uzur syar'i. Imam Malik cara berpikir, memangnya jima bojo statusnya haram kan enggak, tidak zina. Jima bojo status halal apa haram? Halal. Bedanya apa dengan makan? Ke jima lebih mangan bedanya apa dalam hukum halalnya? Sama kan? Kenapa hukumannya berat padahal jima itu halal? Karena هتك حرمة رمضان من غير عذر شرعي, merusak kehormatan Ramadan tanpa uzur syarak sehingga dihukum seberat itu. Kalau gitu tidak harus jima, makan ya sama, rokokan ya sama, apa saja sama. Paham ya? Ya sudah seperti itu, namanya إلحاق النظير بالنظير والأشباه بالأشباه. Maka menjadi lazim dalam hukum fikih ketika sesuatu disebut itu mewakili yang lain. Yang semakna, jadi disebut kias. Saiki wong malah gak ono sunah Nabi keliru. Sunahnya mana? Sunah mbahmu. Zaman Nabi Sugeng wis ono kias. Justru Nabi menyuruh kita pakai kias karena sunnah itu tidak cukup. Kenapa tidak cukup? Karena Nabi yang pernah dilakukan Nabi tentu jumlahnya terbatas. Mau tidak mau dalam hukum terkini kita pakai kias. Nah, saya sithik-sithik ora oleh kias, kudu sunnah. Maka untuk melawan seperti itu saya kudu cangkem elek gremel-gremel. Tapi cangkem elek kan rapi, ulama kok cangkem elek. Malah tak wakil lo kuwe sing wis pantes cangkem elek ngono. Kalau di murid cangkem elek kan, ya kok kowe ngono iku maksudnya ditakoki. Gimana hukumnya salaman setelah sholat? Oh, enggak ada tuntunannya, bid'ah. Jare sing sitok, kubu sebelah mau corone. Jare sing santriku ya rada kurang ajar kok kowe-kowe ini. Jare santriku, ya ndak usah dihukumi bid'ah, biasa saja. Mana ada di fikih hukum biasa saja? Ya pokoknya biasa saja. Alasannya apa? Kamu setelah sholat ke kamar mandi boleh enggak? Boleh. Kamu setelah sholat kencing boleh enggak? Boleh. Ke kamar mandi kencing boleh. Lalu nyalakan HP boleh. Nah, kenapa kalau salaman enggak boleh? Bedanya apa dengan nyalakan HP? Padha cangkem elek. Cerita cangkem elek. Maksudnya itu akhirnya satu-satu. Satu-satu yo satu-satu. Lah kula sebagai kecelok wong alim do takok aku, dua-duanya takok. Cara jenengan sepundi? Padha nganggure ya meni ngono. Lah kok saged, Gus? Ning dinggon argumentasi hukum kok ketemu pangeran debat, ben pangeran sing mutusno. Karena ngene iku padha lucune. Padha lucune lha wong padha nganggure debat ngono lah apa? Nek kowe wong parek pangeran, bar salat ben nguyuh ya nguyuh, timbang nguyuh ning masjid. Sing kepengen salaman nggih monggo salaman. Ora ambek wong ayu ambek Rugen Mustofa ora ape sahabat nang padha. Ya monggo. Sing ape jagongan nggih monggo, wis biasa wae. Sementing nak bar salat bar salam wis aja salat meneh, engko salat dia. Jadi dulu Nabi malah nak bar salat mesti omong-omongan. Mergo kesunatane memisah salat fardu dan salat sunat. Maka lakukan sesuatu, di antaranya merubah tempat duduk atau ngendikan. Jadi dulu itu nggak terikat. Ayo, ngono iku jenenge kias. Kalau kamu bar salat, boleh nggak kamu setelah salat nyalakan HP? Ya boleh. Boleh nggak setelah salat nge-SMS orang? Ya boleh. Kok nggak dihukumi bid'ah? Kenapa salaman tok yang tersangka? Nah, itu kias. Tapi kalau terus mending ini, berhubung sama-sama nggak ada dalilnya, milih yang nggak salaman. Tepaan pinggirnya kira cocok. Ya, tapi ada ngono jujur. Yang ini enak cocok salaman, ora cocok ora usah. Malah angel meneh kan hukum ngono kan. Tapi susahnya apa sih kita tidak ngomong seperti itu? Sing salaman yo keben, wong ini alam demokrasi. Sing ra salaman yo keben, ya biasa wae. Wong bar salat itu perintah pangeran eling pangeran. Ya sudah. Ana sing eling pangeran lewat salaman, ketemu wong mukmin. Ana sing carane eling pangeran nduwi lu terus ngaco tasbih. Ana sing nganggo tasbih bid'ah, nganggo drijine. Ya monggo, sementing aja misoi wong. Susah ya apa sih? Waras sithik maksudnya ilmiah sithik. Nah sekarang saya tak bedheki, kayak saiki mazhab Maliki apa Hambali, apa Syafi'i? Mau udah bedean mau udah. Maka terus diputuskan kalau nggak ada sunnah Rasul maka إلحاق النظير بالنظير, hukum sing mirip-mirip. Sekarang begini misalnya contohnya. Saya berkali-kali cerita, ini anekdot tapi nyata. Ada seorang alumni penggaweane naboki bojone. Nabok itu kan dengan tangan. Nabok dalam bahasa Jawa dengan tangan kan. Bareng kiai ini dilapuri. Kan aja geman naboki bojomu. Gang 2 wulan bojone Ruhin lapor aku. "Gus, sakniki mboten naboki, nyaduki." Bareng Ruhin tak celuk. "Hin, kok sik nyaduki piye?" "Jare sing haram naboki, Gus. Sakniki tak leh nyaduki." Terus aku mending ngene, "Yo aja nyaduki." Gang 2 wulan bojone lapor. "Sakniki ngidoni." Hanya karena terjebak tekstual, apa? Tekstual. Berhubung naboi tidak nyadui, kalau naboi haram, nyadui ra mesti haram. Itu terjebak apa? Tekstual. Coba kalau dia waras sedikit, makna haram naboi itu menyakiti. Saya ulang lagi, makna haram naboi itu maka nyadui juga sama, ngidoni juga sama, ngembar nganti utang-utang tonggo yo sama, karena itu sakit loh perempuan utang-utang itu. Pemilihan di cerdas ngono, terus mbok takoki, "Sunah rasulnya mana?" Bar saya. Ya malah nak Pangeran ngendikan ning wong tua mau فلا تقل لهما أف. Jangan katakan hus, terus dia mendingin jancuk bapak. Loh, kok muni jancuk? Kan tidak أف. Waras to ora wong sing muni ngono? Kowe sing muni ora lho. Maka sebetulnya zaman Nabi itu sudah ngendikan ألحق النظير بالنظير. Sehingga kalau orang tua haram dikatakan hus, maknanya haram disakiti. Yang maknanya sejenis maka sama. Jadi mulai dulu kias itu ada. Meskipun ya tentu jangan kebablasan. Misalnya yang tanpa ilmu itu kias yang kebablasan. Maka ini penting sekali ngaji. Nah, para delegasinya Rasulullah dulu dibekali gitu. Sayyidina Ali ditanya, terus kaidahnya يسروا ولا تعسروا بشروا ولا تنفروا. Bikin mudah, bikin ceria, jangan bikin susah. Bikin gembira, jangan bikin susah. Mulane kalau ngaji seneng guyon. Perkara ini kowe wis sumpek ning omah, rai-raimu wis rai sumpek. Lah wis sumpek ning nggon ngaji, disumpekno pisan. Kan sumpek dobel. Stres malah ngel-ngel wong. Jadi tidak guyon naik ben rileks, lali utang sejenak, napa? Mereka nak dawuh Nabi jelas بشروا, beri berita gembira. Ya, soalnya teko ngaji ra paham lah swarga, wis pokoke kayak berita gembira. Mbok tenan apa ora sok ben kok. Cocokane sok ben. Ya akeh tenan, aku ikhlas ya tenan. Mulane cara kiai-kiai kuno nak ngakali, "Yo kowe ngaji mbek aku mesti swarga, asal ikhlas." Ana tambahane ana asal ikhlas wae. Jadi saya ulang lagi ya, kias itu nggak bisa dihindari karena yang dialami Nabi itu hanya jumlahnya terbatas. Lalu sahabat tahu ini hukum ini ikut partai ini partai ini. Tahu. Karena ألحق النظير بالنظير والأشبه بالأشبه. Lalu Imam Suyuti ngarang kitab Al-Asybah wan Nadzair. Jadi cari mirip-miripnya. Misalnya gini, tak beri contoh. Aku sholat kan ya, الله أكبر. Kemudian ada setengah upo, bukan sampai satu. Titik. Tilik terus kelek. Itu kecelok makan apa kecelok keuntal? Loh, cilik, oh, cilik kelek. Kecelok makan apa kecelok keuntal? Keuntal. Maka potensi tidak batal itu tinggi. Tapi nak upo sitok ning tangan mbok jupuk. Wis salat maksudnya, terus mbok lebokno, iku keuntal apa mangan? Mangan. Jadi akhirnya kita bedakan mana yang عمدا, mana yang سهوا. Sehingga yang عمدا meskipun kecil, hukumnya makan. Kalau makan berarti membatalkan sholat. Tapi neng bab tamu, sholat tuh batal dengan makan. Tapi neng bab tamu, jong tamune kekno mangan, tamune kasih makan. Terus pokoknya upo sitok. Ini di bab sholat sudah makan namanya. Paham ya? Neng bab sholat sing darani mangan batal sak upo apa kudu sak piring? Sak upo. Nah, ning bab nyugoi tamu, sak piring apa sak upo? Sak piring. Sama-sama istilahnya makan, tapi orang akan tahu konteksnya. Makanya dibutuhkan kontekstualis مقتضى الحال, bukan sekedar tekstual. Nah, sekarang orang malah mau didorong supaya terlalu tekstual, ya tidak bisa. Apa ngajak goblok bareng apa? Lah nak nuruti bid'ah kowe ngaji bid'ah, mana ada Nabi wa tafsir Jalalain. Wong Jalalain ora ngono. HP Nabi ora tau nganggo HP. Pemene WA nan tambah ora tau. Partai, zaman Nabi apa ono partai ngene iki? Sesuai tak takoki, lha kowe salat kok ning Indonesia? Nabi ra tau lho salat ning Indonesia. Malah panjang kan kalau diterus-teruskan. Maka kita hanya ngambil Nabi ku salat, salat itu sujud ning Allah Subhanahu. Maka yang penting itu sujud. Nabi ketika sujud iku bathuke sak ngisore aliyah, sak ngisore bokong. Maka syarat saya sujud iku dari ulama-ulama bokonge kudu sak dhuwure bathuk. Oke. Tapi tentu itu contoh kondisi normal. Lah saiki misalnya ana wong sujud delalah nggone ndas iku tingkat, tetep sah ta ora? Kaya sujud ning gone daerah-daerah sing kaya ning Arab lho, nek supaya haji ku sujud ning bokong lho. Ya sudah, jenenge darurat itu tidak kondisi normal, selalu istisna dalam keadaan darurat. Makanya ketika Imam Ghazali saya masih ingat betul. Umumatus syar'i makhsusatun bima naqalahu ulamauddin. Wapal lho. Nek ben darani wong alim utawa ya alim tenan utawa ibu-ibu pokoke penting ngapal lho. Ya umumatus syar'i makhsusatun bima naqalahu ulamauddin atau bima naqalaha ulamauddin sami. Sesuatu yang umum dalam redaksi syariat pasti ada istisna. Yang ulama itu tahu, istisna itu pengecualian. Misalnya begini, saya ngomong gini, nyekel bojone wong haram to ora? Jawab ya. Jawab kan, nyekel bojone wong haram to ora? Haram mutlak apa ana pengecualian? Haram mutlak. Pomene anak ayu kan tambah haram. Elek haram. Tapi tetap meskipun itu tidak diungkapkan ulama, semua ulama ngendikan nyekel bojone wong haram, haram besar. Ya selain haram rawan dibacok nek bojone Madura. Ya haram plus rawan dibacok. Tapi misalnya terus berdasar pegangan itu, sono bocah ayu kelintir ning selokan. Terus mbok baro. Kok mbok baro kan haram Gus. Ya mati lah dul dul. Meskipun tanpa istisna orang tahu dalam konteks seperti itu pasti istisna. Paham ya? Ad-darurat tubihul, maka harus kamu selamatkan. Lah anak wis selamat kok ijek mbok cekeli. Iku ngluwihi batas jenenge. Meskipun takbirnya tadi haram memegang perempuan, haram melihat perempuan. Ada aturannya. Maka ulama kemudian membuat beberapa pengecualian. Haram melihat perempuan kecuali untuk kesaksian, untuk mulang, untuk mergawe. Untuk mergawe kaya wong soleh lah nek ape haji gelem ra gelem ndelok pramugari. Kan gak ono pramugari kok Mustafa jenggoten-jenggoten. Kepengen wong Melayu tapi. Gelem ra gelem kan ke delok pramugari, tapi ya sekadar muamalat. Nah saiki terus ana cah nom nakal. Gus kula delok cah wedok tapi muamalah ngopi. Waduh iku perkara. Sing muamalah ngopi ngene lho, ana kiai soleh lunga mara Jakarta, kepengin ngopi terus mandek, kebetulan bakule ayu. Lha iku halal. Mergo niate ngopi kebetulan bakule ayu. Nak kowe kan mbok bidik mana bakul sing ayu. Terus mbok parani. Lah iku beda. Ya, dadi beda apa? Nak kepengin halal yo. Kowe iku mara Jakarta yo. Gak pilih-pilih kan, terus ngantuk ngopi, kebetulan bakule ayu. Terus ngopi sak kadare, umume wong ngopi 10 menit ya tetep 10. Lha iku insyaallah halal. Tapi nek kowe bidik sekian titik, terus kamu menentukan arah ngopi di mana. Iku masuk muamalah ya tetep ya mbah terusno dhewe. Jelas iku beda. Karena tadi umumatus syar'i maksusatun bima naqalahu ulamauddin. Jadi meskipun takbir itu umum, misalnya gini. Misalnya ini contoh gampang. Siapa saja yang membunuh orang mukmin maka dia masuk neraka selama-lamanya. Bunuh orang mukmin. Redaksinya wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan fajazahu jahannamu khalidan fiha. Lalu ada eksekutor kisos. Saya ulang lagi, eksekutor kisos. Misalnya Ruhin bunuh Mustafa yang amdan. Kan kena hukum kisos. Kemudian eksekutor ini bunuh Ruhin. Ini masuk ayat itu enggak? Enggak kan, karena dia bunuhnya karena tugas. Padahal ayatnya tadi siapa aja yang membunuh orang mukmin, padahal eksekutor juga bunuh orang. Tapi kan nggak bisa masuk itu, paham ya? Terus ada lagi contohnya, kita latih fikih, ben pinter, ya ben pinter. Atau ibu-ibu pinter, gak apa-apa. Mantas sababi komen bahwa minhum. Ibu-ibu pinter, insya Allah ditulis pangeran ya pinter. Wong pangeran itu gampangan, pangeran itu ora partai politik, husnudonan gampang pangeran. Jadi ana wong ibu-ibu soleh ya ditulis. Bukan karena Allah nggak tahu, piro-piro sing diebo-ebo wong soleh. Nak sing ibu-ibu katokan cekak niru wong barat malah repot ngono, paham nggih? Misalnya ana wong ra alim kok serbanan ke protes, ora apa-apa. Nak wong barat kathokan tok malah repot. Wis ngono ae makome cek ngono mau. Contohnya, jupuk barange wong tanpa pamit haram ta ora? Haram. Wis yakin? Saiki ana banjir gedhi, terus sing iso nyelametno iku debok pohon pisang tanggamu. Terus kowe haram iki nak gak pamit. Mbok golek wonge ora ono banjir-banjir. Kowe sedeng mati. Iku wajib ngetok tanpa pamit. Sing duwe wajib ngekeki izin. Suatu saat konangan iku. Nah, nak nuruti fikih ya kudu izin. Nah, tapi hukum ini iki maksusoh ditertentukan dalam kondisi normal. Nak kondisi ra normal langsung kowe ngetok wit mau terus mbok nggo ngelangi. Iku halal tanpa izin. Nah, kecuali ngene butuh sitok mumpung untuk izin ngetok lima. Sing lima ben sing duwe kuwapok. Ya kurang ajar lah dul dul. Maka kemudian ulama menyusulkan kaidah ad-darurat tubihul mahdzurat. Dalam keadaan tertentu ini boleh. Nah, artinya gini, nggak bisa. Sithik-sithik sunnah Rasul ora bisa karena yang pernah dilakukan Nabi jumlahnya terbatas. Maka alhiqin nadzir bin nadzir. Yang mirip-mirip ini disamakan mirip-mirip ini. Yang mirip-mirip ini disamakan mirip. Makanya, nah, kemudian ada hal-hal yang kita tidak pernah tahu persisnya. Kayak kasus tadi, orang jima istrinya di Ramadan. Cara pikiran Imam Malik, illatul hukmi adalah hatku hurmati Ramadan bighairi udzrin syar'iyyin. Maka makan sama minum. Cara pikiran Imam Syafi'i ya ndak, kalau jima ya jima saja, jangan yang lain. Kesetuju ndi? Ono pikiran rodok beling, pikirannya wong Hanafi. Khilah jadi, khilah itu rodok beling. Rodok beling ini, misalnya kowe poso-poso kok lesu banget. Mokak wedi kena hukuman niku. Tapi kowe Hanafi ta Syafi'i ya ngaco. Apa ya ora Syafi'i ora Hanafi, padha ora paham ya kok. Hanafi apa Syafi'i? Syafi'i. Syafi'i apa Hanafi? Kan biasanya cah cilik milih sing mburi. Ayo, Syafi'i ta Hanafi? Hanafi ta Syafi'i? Bulan bali ini kok cek Syafi'i. Ya, luar biasa. Nak cara wong Hanafi ngene, kowe nak lesu banget kan. Kowe mokak langsung wedi apa? Kena sanksi berat. Cara Imam Hanafi, khilae kowe lunga. Jadi lesu tak iki awas kena beling. Langsung dia paham berarti beling kabeh sing ngaji. Lesu, seling, wah sowan Gus Baha. Kan aduh, nak delok penyanyi dangdut kan gak untuk rukhsah. Karena rukhsahnya syarak hanya untuk toat. Jadi nak niatem delok dangdutan kan gak untuk rukhsah. Wah, lesu banget. Cara ngene kan, wah sowan Gus Baha. Karena sowan kiai kan ibadah. Nah, ketika kowe niat sowan iku wis musafir. Musafir wis ning giwangan ngopi. Ya wis. Iku khilayo. Tapi kok ya Pangeran tetep pirsa. Iku kabare ngene, Mas, kabare. Sampai nang bun rokok dilebokno tong. Terus sampai malaikat ditendang. Prong. Protes. Lah kula mboten ate dosa kok bun rokok. Gak nglebokno tong. Dadi engko adu khilah-khilan mbek malaikat. Dadi nak sing ra khilah ya tapi ya masuk akal jare Abu Hanifah wis ngene ae nak kepeksane kepeksa ke lesu. Kan sebetulnya syariat itu gampang, nak lesu banget sampai membahayakan fisik. Gak perlu ngolah kan kamu statusnya faman kana minkum maridon aw ala safar dengan vonis medis bahwa kalau kamu tidak makan pingsan misalnya cukup sudah boleh buka. Paham ya? Syariat itu luas. Makanya saya ulang-ulang lagi, umumatus syar'i makhsusatun bima naqalahu ulama uddin. Meskipun nas itu umum, ulama tahu catatan-catatannya, aturan-aturan. Jelas ya? Jadi saya mohon sekali, makanya anak kitab namanya Al-Asbah wan Nadhair. Jadi misalnya Nabi melakukan sesuatu, kita cari mirip-miripnya. Jadi misalnya Nabi kirim utusan ke Yaman, berarti Nabi di sentral dakwah, kemudian kirim delegasi ke kampung-kampung tertinggal. Nah, kamu jangan harus Yaman. Misalnya di sini bisa Sragen, Boyolali, Jogja, Rembang, apa saja. Tidak harus Yaman. Jadi ngambil sunnahnya bukan Yaman. Nah, kowe saiki kok misalnya wong Indonesia kirim utusan ning Yaman, yo kalah alim le dul dul. Ning kono ana Sayyid Umar Hafid, ana wong alim-alim, tapi mbok kirimi utusan. Jare niru Nabi dulu ya dakwahe kirim utusan ning Yaman. Mbahmu ngono, ngarwan Yaman saiki malah gudange ulama. Sayyid Abdul Haddad wong Yaman, Sayyid Umar Hafid wong apa mbok dakwahi kiai pesolatan. Apa mbok ulang primbon? Lah nek nuruti sunah Rasul zaman iku tugasnya ning ndi? Sembrono. Maksudnya Yaman zaman iku maknane nyuwun sewu daerah tertinggal zaman Nabi. Lah saiki wis dari pusat Islam. Jadi saiki Yamane digenti koyok moro dakwah ning daerah tertinggal. Ora kok Yaman sing saiki. Lha iku jenenge Al-Hikin Nadir bin Nadir. Kanjeng Nabi dikandani pangeran, ngene lho Mat, kena dadi nabi, wis kowe ning Mekah atau ning Madinah, tapi ada delegasi di beberapa daerah niru peristiwa Nabi Isa. Iku jenenge wadrib lahum masalan ashabal qaryah. Paham ya? Paham wis pokoke yasinan mbek paham. Seneng aku di murid pinter-pinter seneng. Muni paham. Nyenengno guru iku ibadah. Tapi nek kira paham muni paham bodoni iku dosa. Dadi ganjarane sitok nyenengno guru, dosane sitok bodoni. Tapi tetep bathi ke, ganjaran iku ditulis 10. Elek ditulis sitok, berarti bathi 9. Ya kan al hasanatu bi asri amsalihah, berarti piro? 10. Bodoni ditulis sitok, berarti cek piro? 9, cek bathi lah, cek bathi. Niku hadis lho kang oleh bantah. Ya, pokoke anggar manja bil hasanati falahu asyru amsalihah wa man jaa bi sayyiati fala yujza illa misal. Iku Qur'ane ngoten, hadise jelas. Nah, apik ditulis pinten? 10. Iku wae 10 ku minimal, Kang. Nak tepaan amalem apik banget ila sab'i mi'ati dhifin ila atafin kasira, dilipatkan 700 sampai ila atafin apa? Kasira. Mun kula terusno. A'attakhidhu ana ta ngalap sapa ingsun. Bil hamzataini tetep lam loro min huma taqaddam. Maksude iso tasil iso tahqiq. Fi ang dartahum ang dartahum wa ta'ata fi istifham bi makna nafi kan maknane nafi. Min dunihi saking liyane Allah. Ai ghairihi tegese liyane Allah. Aku ngalap alihatan. Mosok aku iku mbok kongkon ngangkat alihatan ing pangeran. Asnaman tegese ing pira-pira pangeran. Sing iyurit nilamun ngersakno ning ingsun sapa Ar-Rahmanu Allah sing Rahman bidurin kelawan bahaya latuhni mongko ora nyemugeno aning sang ingsun apa syafaatum syafaate asnaf. Masa saya disuruh menyembah berhala yang kalau Allah murka sama saya berhala itu tidak bisa berbuat apa-apa karena memang tidak bisa apa-apa. Podo-podo nyembah ya zat yang bisa melakukan apa saja yaitu namung Allah Subhanahu wa taala. Allati kang za'amtumuha kang nyangka sira kabeh ing aliyah mbok sangka sian yang manfaat. Padahal gak ono manfaate sama sekali berhala-berhala iku wala yungkidun lan ora iso nyelametno sapa para berhala ning ingsun. Utawa wala yungkidun sifatu alihah disifati lafat alihah. Ini saat temene ingsun idzan nalikane nyembah berhala. In abattu tegese lamun nyembah ingsun ghaira wa ing liyane Allah. Iku lafi dolalin iku ing dalam kesesatan mubinin kang jelas bayinin tegese jelas. Kalau saya menyembah selain Allah pasti sesat. Karuan wong nyembah liyane Allah mesti sesat. Ini saat temene ingsun iki dawuhe Habib An-Najjar. Ini saat temen ingsun amantu iman sapa ingsun bi rabbikum lan pangeran sira kabeh. Fasma'u mongko ngrungokno sira kabeh ning ingsun. Ini bukti ya bahwa kebenaran itu harus dimaklumatkan ya. Jadi kebenaran itu harus apa dimaklumatkan karena ketika Habib An-Najjar sudah benar, saya iman kepada Allah. Allah adalah yang Tuhan hakiki. Fasma'un, dengarkan ini. Karena semua kebenaran harus disampaikan. Jadi nggak boleh kebenaran dirasakan diri sendiri. Ya, makanya kalau iso maca Jalalain ya tak sampaikan lewat ngaji seperti ini karena menyimpan ilmu itu dosa. Sampean tinggal menerima gak paham buang kune kareng ngrungokno ora paham. Paham ya? Alhamdulillah. Mengko kula tak matur pangeran Gusti mun do paham alhamdulillah. Ini satu meneh ingsun aman tu iman ingsun bi rabbikum lan pangeran sira kabeh fasma'u mongko ngrungokno sira kabeh ingsun. Ya seperti ini. Ayat ini kan tentang orang Antokia, tapi kita bisa meniru bahwa kebenaran harus disampaikan meskipun di depan orang yang kadang belum menerima. Ini kaum ini kan belum menerima, ya betul. Toh tetap disampaikan. Oh kalau gitu kebenaran harus disampaikan meskipun pada kelompok yang kadang tidak menerima, enggak apa-apa. Keputusan apapun pasti ada kelompok yang tidak menerima. Iku wis kunane ku, mulane biasa wae, ora usah serius. Wong donya. Mesti ada yang menerima, ada yang tidak terima. Ya biasa wae. Ana sing darani kowe bodoh, sing darani pinter, sing nganggep pinter anggep ae bener, sing darani bodoh kok ngono gampang kan. Utawa kowe nak tawaduk sing darani goblok iku bener, sing darani goblok pinter. Kowe milih ndi? Wis das wong nganggur, mikir ngono iku wong nganggur. Semestine wong iku pikirane namung setunggal diridani Allah napa mboten. Mulane latih, urip nang donya mung sitok kang golek ridane Allah sepurane iku wae sing mbok pikir. Lah opo kowe mikir liya-liyane? Ruwet. Pikir niku mawon. Misale kula ngaji tak pikir entuk ridane Allah ta, ora usah mikir santri rohae guru. Itu rohae cok ora entuk ridane Allah selesai. Napa? Kok repot ning dunya repot. Sing di dunya pangeran kok mikir ridane manusa pusing. Mikir ya ridane napa? Pangeran waridho ka matlubi napa? Waridho ka matlubi. Soale melane dongane ulama-ulama dhisik lakal hamdu idza radita walakal hamdu ba'dar ridho walakal hamdu hatta tardo. Ini diwolak-walik ki sami mawon manane ya Allah kula suwun jenengan ridho teng kula, segala puji bagi engkau hatta tardo sampai jenengan ridho teng kula, walakal hamdu ba'dar ridho walakal hamdu hatta tardo. Pokoke yo ngoten orientasine ulama riyen. Makanya dawuh Sidina Umar, dawuh ulama-ulama, wong sing kepengin ora mati suul khotimah kon maca napa tiap pagi napa raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Jadi setiap hari kita memperbarui perjanjian, ya Allah saya sudah puas engkau sebagai Tuhan. Saya puas sepuas-puasnya bahwa engkau yang sebagai Tuhan. Kalau yang jadi Tuhan tidak selain engkau, wah kacau dunia. Sehingga orang itu terbiasa ridho be Allah. Untuk rezeki ini ya senang, ditakdir sujud ya senang. Sehingga kita ketika sujud itu luar biasa. Karena itu kenangan terbaik kita di akhirat. Rumangsamu kenangan terbaik di akhirat kowe dadi pengamat. Sebenarnya disoting ning akhirat kowe omong terus. Kowe takoki pangeran, kenapa kowe ning donya omong terus padahal donya sing ngatur aku, gak iso jawab. Tapi nek kowe disoting pangeran zaman ning donya sujud. Wah, keren, apa? Keren. Mergo kenapa kowe sujud ra ngarah pangeran takok ngono. Mergo wis adone manusa ini napa? Sujud. Maka kenangan terbaik kita di dunia adalah apa? Sujud. Makanya Rasulullah kalau muji sujud sampai ngendikan hatta takuna sajdatu khairan minad dunya wa ma fiha. Pada akhirnya nanti kamu ngakui bahwa satu sujud lebih baik ketimbang dunia dan sei. Karena itu identitas kita, status kita. Sujud adalah identitas kita, status kita. Makanya kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah apa? Sujud. Ya sudah itu saja. Yang lain-lain itu variasi. Bahkan kita cari makan supaya kuat sujud. Golek konco ngaji semakin yang sujud sama Allah banyak. Mulane apa sujud ma'as sajidin, kita cari komunitas yang sama-sama sujud. Ini saat temen ingsun aman tu iman ingsun bi rabbikum lan pangeran sira kabeh fasma'u mongko ngrungokno sira kabeh ingsun isma'u tegese ngrungokno sira kabeh kauli ing ngucap ingsun. Zaman iku farajamuhu mongko padha ngantemi watu sapa wong akeh hu ing Habib An-Najjar famata mongko kapundhut sapa Habib An-Najjar. Ila den dawono lagu maring Habib An-Najjar inda mauti nalikane kapundhute Habib pas kapundhut malah sama Allah didhawuhi udkhulil jannah. Udkhul mlebu sira al jannata ing swarga. Nak tengene yasinan langsung qilat khulil jannah. Wa qila lan didhawuhna pengene dakhala manjing sapa Habib An-Najjar ing jannah hayan ing zaman urip. Jadi zaman sugeng wis langsung dilebokno swarga. Ini keistimewaan. Jadi tidak ada proses mati langsung apa? Dimasukkan apa? Swarga. Tapi qila ya. Qila itu tidak valid. Yang valid ya qila lahu inda mautih. Tentu umumnya yang mati dulu baru masuk surga. Kala dawuh sapa Habib An-Najjar ya harfu tambih hente huruf tambih laita qaumi menawa kaum ingsun ya alamu ngerti sapa kaum. Ketika sudah meninggal dan beliau masuk swarga, iku ejek berharap mestine kaum saya tahu bahwa kebaikan seperti ini ganjarane swarga dan mereka tidak lagi kafir. Intinya apa? Orang soleh itu tidak boleh berhenti berharap kaumnya akan jauh lebih baik. Habib An-Najjar wis kapundhut masih berharap kaumnya baik, mengakui kebenaran. Sampai ijek ngendikan ya laita qaumi ya alam. Itu kayak apa? Sekarang enggak banyak dai ijek urip padha uripe putus asa. Gak kena dikandani. Piye ora ono ngene iku zaman wong soleh-soleh dhisik ora ono. Dakwah itu tanpa akhir, tanpa putus asa. Habib An-Najjar wis kapundhut wae ijek berharap ya laita qaumi ya alamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Maksudnya ngene iki kaumku kudu roh bahwa balasan kebaikan adalah masuk surga, kemudian mereka menjadi iman. Intinya berharap itu tidak ada selesainya. Nah, itu yang ditiru Kanjeng Nabi ketika Abu Jahal kafir berharap, kalaupun Abu Jahal kafir ya Allah saya berharap anak putune. Abu Lahab kalaupun kafir kula berharap anak putune. Akhirnya Allah nyembadani Abu Jahal punya anak Ikrimah akhirnya Islam, nggih. Abu Lahab dan anak Darrah akhirnya Islam. Banyak tokoh-tokoh kafir yang akhirnya masuk Islam anak-anake. Mereka enggak berhenti berharap. Cara wong Jawa ora kena bapake kena napa? Anake, ora kena anake kena putune. Karena kebaikan enggak boleh berhenti. Misalnya Indonesia ini kurang baik era sekarang, mungkin era anak kita lebih baik, era cucu kita lebih baik. Orang malah Indonesia bukan bubar-bubar piye. Malah bingung kabeh. Kayak santri ini aku aja berharap nak sampean ra alim mungkin anake tambah alim, putune aja kok wah bapake ra alim apa meneh anake. Ya iso wae. Anake sampean luwih alim. Lu kathah sakniki. Ayo sing mondok-mondok ning ngapal Al-Qur'an bapake juz amma ya ra apal. Kuwi iku anake udah hafal Quran, bapake teko kok nguarep, padahal juz amma ya ra apal. Anake diwisuda hafid ayo. Yang sekarang udah jadi dosen di UGM, di UI banyak bapake ra sekolah SD. Wah, anake udah jadi dosen. Lebih baik apa enggak? Yang sekarang numpak Alphard, bapake dhisik numpak apa jajal? Bisa. Tapi nak ngalim jadi rada angel, tapi kan bisa. Bisa itu mungkin. Mungkin itu bisa, paham ya? Pokoknya jangan berhenti berharap. Keren tau agama itu. Habib An-Najjar itu wis mati, wis kapundhut, mlebu swarga iku jek berharap ya laita qaumi ya'lamun. Nah, ini jenis ilhaqin nadhir bin nadhir. Kita ngambil pelajaran ini bahwa orang soleh itu tidak berhenti berharap akan kebaikan umatnya, kebaikan kaumnya. Paham ya? Oh paham, so do pinter, so pinter. Ya laita qaumi ya'lamun, ngerti sapa kaum. Seneng di murid pinter seneng. Sesuai koyo TK, paham. Ya justru apik to kok cah TK kan ra dosa. Bima klan perkara ghafara kang nyepuro li maring ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun, kaumku ngerti bi ghufranihi kelan penyepuranane Allah. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ingsun minal mukramin sange wong sing dihormati. Maksudnya wong mlebu swarga pasti berstatus orang yang sangat terhormat.